Oh, rak tak mat-matke sira ket mau guyang-guyu sampe semono apa jene? Bingungnya tuku mobil. Tuku mobil. Arep cipik apa rubican. Apa ndek duit sira? Wah, tenang wae nek duwe nyong bergajian ngapur. Oh, bergajian. Sira ana rekomendasi ra? Ya sira karepe mobil sing keprewe. Nah, kuwe bingung. Tapi karepe nyong pengen kae mobil sing joki siji ora sih? Mobil joge siji ya kae Tamiya. Tanggalmu lah malah Tamiya. Temenan ye nyong, duwe temenan. Ya temenan, kan Tamiya joge siji. Kae lho sing nggo apa balapan mobil apa jenenge? Balapan. F1 ae. Ora seneng nyong ge. Arep nyong joki siji tok men. Ya kowe joge siji. Men sira ora melu-melu mayang-mayang. Alah gundulmu lah. Nah, nek latarmu ya iso nggo mobil nggo mobil, nek latarmu iso nggo parkir helikopter aja sih. Nek latare nyong yang kok nyamplok kae kabel sutet. Oh, ayo. Ono kabel sutet yo. Ono. Ya masalahe engko berbeda karo bisnis karo wong gedhe nya urung duwe mobil. Bisnis karo wong gedhe. Heeh. Lah apa sira gedhe? Goblok, udah wong gedhe lemu pekok. Wong gedhe ke wong duwe duit. Oh, tak kira ana wong gedhe sira ana gedhe, padahal sira cilik. Urung duwe mobil ya isine yo. Ya kae motor nyong ra apa-apa gowo. Nggo motor isine temen dele ndi ra nyong. Tele kuwe jok ra apa-apa. Kletek. Oh iya, bensin mana bensinnya ra? Bensin mana bensinnya ra? Motor mana bensinnya ra? Ya mau terakhir tangguh ke sak bar ya paling kedip-kedip ae wis. Kedip-kedip. Heeh. Nek diisi bensin 2 juta cukup ra? Wah, ya nek kowe ono tura-tura kakean malah. Kakean? 2 juta kan. Ya ngono nek turang nggo cewek sira lah. Omongane kayak